ulama memang semuanya menganggap sebagai guru. Wah, cocok. Ya ngono kuwi. Aku perasaanku ya ngono, pikiranku ya ngono kuwi. Matuk wis jan pinter tenan iki. Melu dalang iki 2 minggu setruk kowe karo aku. Tombo teko moto lunga. Moto sirna Siji. Ayo ngaji. Asoy. Tono tenan kok. Dengan plak. Wah nek engko pas ewae, Gus. Pas ewae ne. Mungkin karo hadroh nggih. Wae. Lah kok ge lambe iki lho. Lah kok ngendi lho. Lah kok rumah samu sampean iki gitu. Iya, syukur, kobong tanganmu ayo. Kobong ora. Cancut Jare aku. tumanda. Apa iki mau judule? Menika spesial terbaru lagu saya Pak Gareng. Oh, alah cacah sing ngabari aku ya bodong udele. Iku kanggo kowe. Alhamdulillah. Lah kurang ajar. Lagu terbaru. Nggih. Oh layak isine kaya curhat apa ngono model iki kayaan sesuai karo angen-angenku lah coranune iki. Alhamdulillah. Karyane sampean iki pira to kok akeh men to? Enek esem lan guyumu dhewe. Enek kanggo enek dhewe ne ya kae. Enek kanggo kowe. Terus iki apa judule iki? Nika Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Lho, akeh lho karyamu. Lah pripun? Lah padha-padha saorane wong loro runtung-runtung alor ngidul bareng sampean nggih karya pirang-pirang. Lah kek apa kek kok ora nggih karya blas ki? Menika sengaja memang tidak berkarya, tapi yang melengkapi dalam saya berkarya. Lho paling ora ya berkarya no, Duk. Sampean karo Mas Klidi kan padha senimane, aku juga seniman. Aku ya berkarya, sampean berkarya, kowe ya berkarya no. Jangan sampai ketinggalan sepur. Napa gadah karya? Nyepelekne aku iki. Lho kok nyepelekke piye to? Karya, ora karyono lho ya karya. Ambak iki penyanyi jenengan harus tahu bahwasanya dulu tuh background saya adalah penyanyi. Sing penyanyi sapa? Iki. Niki, tapi jangan mboten ngerti, kula mbiyen ki ya penyanyi, Mas. Lho. Saya dulu pernah ikut IMB, Mas. Wah lho. IMB Ya. itulah IMB? akademi. Lah ya audisi. Oh. IMB itulah Indonesia Mencari Bakat. Aku mbiyen Indonesia Mencari Berkat. Tadi selamatan berarti. Oh, Jadi oleh berkat terus Oleh berkat. kewarken ngono ta? Oh, Mas. Nggih. Tadi isine mek ndongakne wong, muga-muga kabeh sing didongakne muga-muga besok bisa paribasane manggon ning kasuwargan. Amin. Amin. Mula niki dalu panjenengan pun gagas Mas Nggih. Lutut. Nek ndelok lagu utawa genting utawa nyanyian sesuai dengan tema malam hari ini niku pas, Mas. Rejepan. Nggih rejepan, tembangipun tembang dolanan. Lole lalu lali lo. Caping gunung. Lho, Apa kuwi? Mas, menika Gubuk Asmara. Getok kaya Dalang nek sepi tanggapan ngene iki lho. Lah, tomo. Gendeng lali. Aku kita sik iso mengontrol diri bareng pelawak lek sepi tanggapan ya mek moncang-mancing. Ora iso. Santai. Kene duwe penggawean beda kok. Apa? Ambek aku sepi tanggapan duwe penggawean jual beli no, Bos. Loh, jare jual belimu ya kompak karo Loh, tanggapanmu. loh, nggih. Ketika tanggapan sepi, jual beli ya sepi. Jual beli rame. jual beli Oh, rame. Alhamdulillah. jual beli napa, Mas? Jual beli motor. Lho. Showroom. Dudu. Lah jual beli motor. Dadi ki jual motor, beli beras. Dadi aku ki Oh, sulapan. Iki jenenge wong Tambel ubet. butuh. Ubet, Mas. Ngeten iki paling mboten derek bingah. Ya. Derek bahagia. Ya. Tidak ada lain dan yang lain Al-Badru Alainah terbukti yang selalu memprioritaskan seniman-seniwati mengangkat harkat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Al-Badru Ini Alainah. Al-Badru Alainah sangat luar biasa. Leres. Wayangan wis ora kenek diitung mak kaping-kaping. ternyata saya yakin alhamdulillah abahmu ki sukses sebabnya apa? Mriki. Rada tengah. Ternyata hebat aku. Piye? Sukses sebab napa, Mas? Ternyata abahmu ki walaupun sebagai pimpinan utawa ketua ana ing Pondok Al-Badru Alainah. Nggih, sesepuh, ini sepuh, Ini alim sepuh. ulama lenggah. Ternyata ya buka mebel bener. Loh, ndi? Abahe kok buka mebel ki lho? Lan jero iki kursi tok kaya ngene.
Mebel mbahmu kuwi koleksine Abah ya. Niku fasilitas yen ana Koleksi. tamu. Tempat makannya akeh ra umum. Jen kula niki unun sewu. Dingklek siji, tapi nggon sing dipangan ki bingung aku iki. Ya apa? Lah ngene iki lah. Meja akeh, kursi akeh, sing dimaem akeh. Nggih. Nggon kuwi meja makan sitok, tapi sing dipangan ora enek. Walah, bocah ki lek nemen leh curhat iki Oh, lho. bedane mbahmu karo kulo. Kula to. Sing tak gumun siji neh. Apa? Ket mbiyen ka dia anggere meleng kene, banere ya mek kuwi. Pertanyaanku sitok. Napa? Bocah cilik sing ning ngarep iki kira wis tuwek kira-kira cake. Kowe kok rumah saku. Ngeten iki lho. Lah kuwi jenenge cara anune pancen yo ikon. Dan nun sewu. Awak dhewe iki meleng iki wis makaping-kaping. Lho iya. Masa-masa transisi sudah kelihatan. Nggih. Abahmu lenggah ning kono ki tak deloki mbiyen tahun 2017. Nggih. Heeh. Sik urung jenggote sik urung tukul. 2017. Kae ceneng mburi kae. Di depan. Neng Kuwi dhuwur. tahun 2022. Nggih. Oh, Pun rodok tukul. Sampun medal. Ya. wis Napa? nyrodok lah. Jenggote. Saiki pirsanono. Tahun 2026. Wis ketel lak wong kiri kae. Lha kuwi jenenge seger kewarasan iki. Piyayi iki kawibawan. Iya ya. Yen kagungan jenggot utawa brewok kuwi kawibawan. Pangapunten. Payang niku enten ingkang ngagem jenggot utawi brewok sinten Gus? Lho Bathara Guru, Bathara Guru. Bathara Kula- Narada. Nah, Narada ngagem brewok, ngagem jenggot. Kula abahamu itu disepuhkan, dilenggahke menjadi sesepuh pinisepuh alim ulama, memang semuanya menganggap sebagai guru. Wah, cocok. Ya ngono kuwi. Aku perasaanku ya ngono, pikirku ya ngono kuwi. Melu Matuk kowe jan pinter tenan iki. Melu dalang Matuk, iki rong matuk. minggu setruk kowe karo aku. Matuk. Nyang apa to? Kaget tok. Mulane awake dhewe nek bisa Marem. ngoten nggih, ngoten Eh. ning ampun ngoten Gus. Apa? Niku Wong- kebak sik. niku Wayang sing enek jenggote Bathara Guru wonten. Werkudara kae ya jenggot. Nah, Narada nggih ngagem jenggot. limbuk cangeke lho, mbok kowe jenggot ya ora protes mesti ya. Ya kabeh iki lek enek porsine dhewe-dhewe. Enek pan-papane Mosok wong dhewe-dhewe. wedok kok jenggot kok ya. Mare mboten nate ngaji kok. Mas Nah. Gareng nika sampun nyawiji kalian Al Badru Alaina. Lho iya no. Yen sepi dawe abahamu lereng, nek sepi ya kanggo ngaji, nek rame ya gedhekno sedakoe. Mula Mas Gareng ki piyayine sosial yang dicontoh abahamu. Menungso kuwi mung saderma mampir nggih to Mas? Lah nek terus diweni ngene iki kanikmatan terus sampean arep mbok nggih apa? Jajal. Ya dinikmati. Lah dinikmati ra mbok sedekahke. Lah nek ngeten iki lak sedekah. Ha. Sedekah. Iki ya sedekah, termasuk bengi iki awake dhewe ya disedekahi. Kowe seniman kok ora tau nanggap wayang sunatan ngono loro kancane dikon lumpuk kon nabuh kabeh. Kok nabuh kabeh piye? Wong bapake mati tinggal delok bal-balan kok. Ora Bocah iki nek ra jarak ya ngene. Pangapunten Gus. Mula pas kalian dalu menika. Iya ya. Nyapa awake dhewe iki kok diwenehi sarwa papan bawira kaya ngeten Oh iki. ngono. Papan sing jembar. Jembar sedaya jamaah dipun lenggahaken papan ingkang jembar. Iya. Panyuwunipun saking abahamu muga-muga sedaya jamaah santriwan santriwati dipun papanaken rejeki ingkang jembar. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Niki Iki kak filosofi lah Nggih. padha karo. Terus iki mau ngene cah bagus, rejepan Nggih. awake dhewe lak wis winginane wis kencan karo abahe. Nggih. Dadi dalu menika ya enek Niken Salindri. Oh, nggih, nggih. Enek kanca-kanca sapa kae? Sinden-sinden liyane kae. kata-kata. Dadi Niki lho. cakra budaya wis Walah. saka Sendur nganti tekani Krisnia. Tibake sampeyan iki San. pripun? Ya iki lho tibake. Sinten Sing Sapa? foto sing dimben cilik saiki wis gede sampeyan iki. Wah, Ora ngecep. Krisnia to. Kowe aja ngenyek sinden. Sinden Eh. apa? Abahamu Nggih. foto karo Pak Kapolres. Kapolres. Aku kelken kowe mbiyen tau foto karo Pak Kapolres to. Tapi ora jejer ngene kowe diborgol to biyen kowe. Nyapa kuwi? Matane main Ora, kok. anu pancen anune ngono kuwi, kostume ngono. Ngangge Lakon. bergol ngono. Dulur iki buka wadi kok seneng men. Wadi piye to? Wong kancane kecekel polisi kok malah didudoh-dudohke. Luas Ngono kuwi aku. disimpen aib keluarga jangan sampai dikeluarkan. Lah kaya Pak Abahamu ki foto Pak Kapolres itu
gagang. Lah kene anakmu dak dengi nglamar polisi kok rong dina dipecat. Wis ning ngantru lho anakku. Dadi ning polsek ngantru lho. Lho. Dadi anu, carane ning Dinas. Loh, kok dinas ning kono. Dinas. Dadi polisi ning kono. Polisi piye nyopet kecekel dengi. Wong nyopet Kuwi ya ponakan nurun anu Pak Lek nurun ning ponakan kok ya. Iki mumpung niken rawuh diaturi anu gocek wong telu karo ngatur tetembangan. Niken tu kontabenya lak sinden. Heeh. Panjenengan dalang. Heeh. Nek kula lak ngerti gending, ngerti gamelan. Kowe ngerti gending? Ngerti gending apa ora? Roh. Tenan? Jajal. Coba jenengan buka wau. Napa wau gethuk wae pin? Gethuk wae pinten? Gethuk. Nonano jajal. Sesuai dengan temanya, religi. Sore-sore padang bulan. Nah, panjenengan coba. Ayo kanca padha dolanan. Niku lak sing asli. Heeh. Jajal, sanggitmu piye? Improvemu kepiye sesuai dengan nong pondok Al Badru Alaina? Wo tak atik gathuk. Mungkin no. Wah, lho kuwi wong loro kuwi lho sajake. Gus Audi iki dolan dik doyol. Lenggah tok rokoke sakmene gedene iki ra Gus Audi ren. Rokok gundulmu ki mercon. Ora cetha wae. Jajal, dudono kuwi gethukmu kuwi. Iki miturut abahe dawuh Gus Audin, anakmu lak lara mripat to? Ya. Kon nggawa mantuk, Terus culekno matane. kuwi tok tombo teko mata lunga. Mata sirna. Wong kok remeh itu. Lagi. Sak pinten? Ya, kene. Nenonan no. Jong ngisin abahe. Kayak gendere ning kono kae. Jak ngaji barang. Ayo, jong sini. Kakak. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sembahyang. Asoy. Ya, asik ora. Lah nek ngene iki iso nyawiji. Aku mau kon saut-sautan karo klitik aku. Rene bebarengan. Ayo kabeh padha nindakake perintah pangeran. Iya iso ora? Apik. Asoy. Kae rembulane. Asoy. Saurono. Urung nyanyi kok asoy lho. Lah aku ya pengen ngono. Mangsane. Ayo jajal. Kae rembulane. Ayo kabeh disregepne salate. Saya ngelingake. Ngelingake. Lho, ora disaut. Sauten. Ayo padha digedhekne tirakate. Abah amu Menika. lho kok menika ayo tik lho gawe ukara sih abah amu Apa iki Jo? Gus nuwun Gus ngeten iki Gus Ayo abah amu Beliau memang abah dambaanku. iya Gus Audin Insya Allah dadi putra sing rajin. Al Badru Alaina Jaya selamanya. santriwan santriwati Muga-muga akeh rezeki. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Allahumma Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. ya asoy wong golek duit ki enek-enek. Masake bengi iki nang abahmu nanggap dagelan cipokan. Ora saya cetha. sore-sore Padang bulan. ayo ayo kanca Padha dolanan. ini kan ini dong Korek. Rene. Rame-rame hidup kecil. Ana niken talindri kene. Kae. Bulan yen disambang kang abe-abe. Kaya. Ngeling hati kanca kabeh aja turu sore-sore. Gedhok. Asale
ra petuk atiku dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku mongko gelo Jajal niken. Iki nembang ira sepot iki mau, Dik. Jajal. Siji. ayo ngaji asoe Tono tenan kok. Arepe asoe. Asone aja ning niken. aku mek asoe tok Ngapa? Kowe ki asoe ning lho ning wayang Bratasena ka lho. Asone. aku mek asoe tok Kowe mak kecup ngono. Siji. ayo ngaji Loro. sinau menera bodho Telu. golek ilmu Telu loro siji. Kowe iki tak goleke nggon ki lho. ayo gandul dateng para yai asoe Duk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki mas aku. Papat. salat telat 5. perintah agama 6. ati ayem 4, 5, 6. lembar kuwi terus 7 8 sama 10 kok dia nggak cerdas kayak aku Gak cerdas. Kowe gak cerdas kaya niken aku lho, ra Duk. cerdas aku sih tak pikir mek ini asoe spontan loh ini Jajal. spontan loh Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Selentem. Mesemno. selendem sing ngendi Selentem Gantem iki ka lho, lho. gamelan ka lho. Selentem. aja slenco ing tembung ngono ya Ya, pas sih, gak apik. Gender. tak tekeno sesender Ya bener senden marang pengiran. Ora diwarai kok iso. Sik tak golek nih. Katuk. ketok kumraket mesti matuk Lah nek jedor jedor kan lho. aja nyejit timbang tledor Ana gambang Mas, Gambang. ana bonang. ana bonang aja seneng klebon barang sing ra wenang asoe Asem lho kok. Golek iso. Pikan wae cerdas ora iso ngono. Aku. Wah, iso. Ora niken iki yo spontan lho, ora. Loh, iki lho. Ora dibisiki sapa-sapa iso iki mung jane Mas aku. Bocah iki pancen sing petuk agiki yo. bocah iki asine iki lek perkara situasional bocah iki pinter Pak Iya, iki sinden milenial. Jale Duk, ya pancen abahe menika Nggih. sampun paring mandat ket kala Nggih. wingi. Sing penting bengi iki abahe ngajak bahagia. ya Iya. Ngajak seneng. Ngajak seneng Iya. bareng. Berbagi kebahagiaan. Insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah. Pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa Amin, amin, taala. Amin. Wis karek sampean nyanyi engko bari Om ngono. Coba, Nduk, manut panjenengan pundutane wis manut mawon sebelum iki Iya, bebas. kok bar iki kan abah minggah bebarengan karo Nggih, awake dhewe. nggih. Ning sadurunge niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek Al jingle. Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Pacar berlian. luar biasa Iki nduk, ngene iki. Pokoke nek ning kene wis ngapal iki berarti sekulino diundang. nggih Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk, tembang lawas. apa papa Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya, iya. bongko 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 bongko. Apa kuwi? kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir Kebablasan lho. Wong iki nembang iki kebablasan angel lho, Tuk. Kowe marai iki. helmmu pink marai kuwi Agak aku Mas aku. Coba ngagem bawa nggih. Iya no, iya bawani. iki lagune Anoman Obong Heeh. Niken menjadi vokal
Iken sing nyanyi. Sing nyanyi. Terus Pomo. sampean Engko Aku iki sing dadi anu. Anu. Cara anune Dasa Muka. Lah, kayak Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongan iki kluthuk, pas kobong. Aku gelem nek pas kobong tapi aja kaget ya. Klenek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nek. Sepiro di. Nah. Ki tembang lawas banget spesial pundutan saking Bunyai cah bagus. Nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. karo didongake nduk Gus R. Heeh. Gus Nika R. ya. Mas R kalian Abah. Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Niken menyapa Abah dulu. Abahamu. Abah. Abah. Abahamu. Abah amu. Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat selamat. Amin. Amin. Sudah. Gus Audin. Menika Gus Audin. Oh, Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu Itu sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nggak lipstik. Lah iki Tadi- tau gawe celak kirengan malah koyo ndruwo. Enggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakit listrik sudah. Tapi tadi merah, tanggo makan guli aku deletek. Asoy. Asoh. Neno nano, sakmono, cah bagus. Nggih. Den, Sik jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Gentena Mas. Genten. Hing praja ngalengka raja Ayo. Yaitu Oke. Raja arane ayo Mas Klitik ayo gawe geger nyolong TV cangkeme orang ganggu wae Sinto. Zaman TV. Anoman kuwi urung enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi gawe geger nyolong Siti weh nular-nulari kok Sinto ayo gentenan Anoman. sampean lho kudune Ayo. maju dong Anoman cancut Cari aku. tumandang cepetan Iya. ngalengkowo Bisa. dadi amu kobong gede Nyeluk pemadam kebakaran. ngalio Jroning lan praja. ganggu wae kobong gede jroning praja njaluk Lah iya, tadi ki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gede ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu jroning praja Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? kolaborasi dengan Kolaborasi gamelan ya. Inem rolu lulu. Tak tonton nih. iki nek anu Tengok-tengok koyo ndelok dagelan iki. Apa lah kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean cara lawas ya, Gus. Pinem rolu lulu ro pinem mo pinem rolu lulu. Pat mo. Dang, dengan plak. Wah enak. Engko pas wae, Gus.
Pas wae nih. Mungkin karo hadroh nggih. Wae niku nggih. Sik, sampean dadi anu to. Dadi kondektor kae to. Kondektor nabrak cengelmu. Apa ngono kae? Kondektor. Kondektor. Komposer. Ya tatanan Ruk ben kompak tut. Nggih, Mas. Inem Spesial lho iki. Ya. Ya. Tonton lho, jomblesan lho. Tabuhan. Mas tenguk. Urung kok. Kowe iki mbok getaki, mbok mirsani Gus Audi lenggah niki lho. Izin ya, Gus. Lah. Asoy. Yo, Anuman, obong, asoy. Sikat. Abang. Oh, caranya. Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Plak, dung. Plak. Kuwi guse kok mau gublak-gablak. Mas, ngene tanganmu abuh kowe nek plak lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, nenono tak dik tak ngono lho. Duk kowe kokono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, abanono. Nah. Yo. Delon. Tek Di sini. Sangkoke dudu. Yo, bisa karepmu monggo. Ya, Pak. Tak dik yo. Awas. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tabuhan. Paham ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Duk. Kolaborasi lho. Kita toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah gitu. Iya-iyan, syukur, kobong tanganmu, ayo. Kobong ora. Kualat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih, Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing penyanyi top lho. Plak pisan kae, Plak. Terbangin tabuh ben apik.